Apa ya wong lanang iki kok diciptakne ndase loro ki? Ndase loro piye to karepmu kuwi? Lah wong lanang kan ndase loro to, ndas dhuwur karo ndas ngesor. Lho kok jaran kuwi? Ngene lho tak omongi. Wong lanang kuwi jawane kon mikir dhisik. Apa-apa kuwi kon mikir dhisik, ora oleh grusa-grusu. Lah lek ndase ngesor. Lah ndase ngesor kuwi sing menehi solusi. Oh, alah ngono to. Ora kaya wong wedok. Nyapa wong itu? Salah bener. Bute kan ngamuk nek wong wedok kuwi. Yo bene, wong wedok kan yo ora pernah salah to. Sing ngombe kopi dhisik. Oke diombe aja bladrah he. Lah lek kuwi bola-bolane kuwi. Sik to tak ngombe dhisik. Lah selak penasaran kok. Bola-bola sing endi to? Lah kuwi kan enek to bola-bola loro kuwi. Tak gawe ngantemi kowe kuwi to, ben gak tenyih ae. Enak pilihanmu kopi iki. Yo mesti aku ki pinter ya milih kopi iki. Termasuk iso.